Karep negor wit gedang, guys. Nyowis nyiap nak golok sing landep pepol kayak omongannya netizen. Gara-gara wingi wis mateng ora tegor, malah dadi dipangan codot siji gue, guys. Mbok roak. Codotnya pinter banget, yakin. Ya langsung baik cagak tak kena. Lah soalnya aku udah dicakak ya rubuh eman-eman kan. Tak tegur bismillahirrahmanirrahim. Angel jane, guys. Nek negore nang ngisor mongko rubuh gedubrak, gedangnya pedil ya akhirnya nang dhuwur. Ndak jingklak kaen. Alhamdulillah rubuh juga iki akhirnya wit gedang guys. Ya senajan inyo wong wadon lah ya teyeng apa baik, guys. Negor gedang ya nu gawene. Lah wong bojone ora nang omah garep sambat sapa, guys. Gue sakmene akeh sak tundun kena nggo pranti gawe kolak